Wayah wengi sawijining omah ana bocah lagi ngomong babagan urip sakbendinane karo bapake. Bapak, Nggih, Nduk, napa? dinten menika kawula lolos Olimpiade Bahasa Indonesia. Wah, pinter tenan apa, Pak? Nun inggih Pak, selebetipun menika kawula sregep gogolang kersanipun saged memanggake Bapak. Pinteripun anak Bapak. Seneng sing sregep nggih, Nak. Bapak duwe hadiah. Sekedap nggih. Sakwise bapak mlebu kamar arep njupuk hadiah, nalika bapak bali nggawa hadiah ing tangane diparingake marang anake. Iki Nduk kanggo kowe. Hitung-hitung kanggo hadiah lomba Olimpiade lan uga dina iki Bapak luwih rejeki. Sampenono nggih, Nak. Wah, matur nuwun Bapak. Kula seneng banget. Nggih, anakku. Bapak seneng yen kowe seneng. Isuke bocah kasebut ngerancang arep nganggo mas-masan menyang sekolah. Arep nganggo mas-masan iki menyang sekolah. Sing nganggo iki kan aku ketok ayu banget amarga kanca-kanca liyane ora bakal ono sing duwe. Wektu istirahat, Devi arep menyang kantin. Dheweke mlaku liwat koridor kelas karo pamer mas-masan anyare. Nanging nalika arep mlebu kelas, wektu Devi liwat ruang BK, dheweke diadang guru BK sing lagi metu saka ruangan. Amarga penampilane sing mencolok, Devi diundang menyang ruang BK kanggo menehi nasihat lan nerangake ngopo ora diolehi kanggo mas-masan sing lumuwe. Nak, kok gawe perhiasan sing mencolok banget? Maksudipun menapa, Bu? Loh, kowe ora ngerti yen ning sekolah ana oleh gawe mas-masan sing luwih banget. Punapa Bu wonten trapsila aneh menika? Toh, ngagem pangagungan menika sae, Bu. Gemreksa endah kala kagem kalian. Apa maneh, aosipun ingkang awis sanget gemreksa mewah. Ayo mari Ibu nang BK mengko tak jelaske. Ibu larang kowe nganggo mas-masan sing lumuwe amarga mbiyen iku tau ana kedadean. Ing sawijining esuk, ing area sekolah, ana murid wadon nyolong perhatian murid-murid ing sekolah kasebut. Dheweke gunakake mas-masan kang mencolok banget. Dheweke mamerkake iku menyang kanca-kancane lan perkara iki mbalen sakbendina nganti kanca-kancane muak karo sikape sing sombong kuwi. Akhire salah siji kancane ngomong, Aku duwe mas-masan anyar, mari dikono Ibu. Apik kan? Kowe iki gak ono kerjaan liya ta? Kok bendino mesti pamer ae. Apa urusan karo kowe? Mas-masan iki lho aku sing duwe. Lah apa kon sing akeh omong? Pasti kon iri kan? Soale aku sing duwe mas-masan apik lan selarang iki. Kowe iki nek dikandani mesti bangkel. Engko lek ono kejadian sing gak dikarepke. ora suwe saka kuwi teka guru nengahi debat siswa loro kuwi. Kenapa iki? Menika lho Bu, wiwit wingi tansah pamer mas-masan wae. Kula mboten pamer, Bu. Kula nunjukaken mas-masan ingkang kawula kagungan. Wes aja debat maneh. Kowe iki padha kanca, kudu padha rukun. Yen iso kowe aja gawe mas-masan sing lumuweh ya. Pedine mengko ana kedadean sing ora dipengenke. Nggih, Bu. Saya sakit pelajarane. Nanging wektu keesokan dinane, Nurul isih nganggo mas-masan lumuweh. Padahal wis diwanti-wanti karo gurune yen ora oleh nganggo mas-masan sing lumuweh.
Ing wektu mulih sekolah, wektu Nurul lagi ngenteni dijemput karo wong tuwane, saka adoh ana wong sing meneng-meneng ngawasi Nurul. Wah, iku ono target. Aku senjuku barange lagi dol kanggo kebutuhan sadina-dina. Maling wau uga ngawasi saiwa tengene sadurunge nglakokake aksine. Nalika kahanan wis aman, maling wau meneng-meneng nyedhaki Nurul sing lagi nglamun. Banjur maling mau ngehipnotis karo nepuk-nepuk pundake Nurul karo ngomong, Dek, kowe mulai karo sapa? maling mau langsung njupuk mas-masan Nurul lan banjur ngalih. Cepat serahno mas-masanmu. Ora suwe ibune Nurul teka lan ndelok anake nglamun kuwi langsung nyadarake lan nakoni. Sawise Nurul disadarake ibune, Nurul langsung salim marang ibune. Wektu Nurul salim, ibune ngrasa mas-masan sing biasane dienggo Nurul ora ana. Hah? Kula mboten ngomong, Bu. Endi mas-masane biasane kegawe? Hah? Menika dipun mriki, Bu. Lah, kok mboten enten manasan kula, Bu? Kowe iki piye? Kok iso iku lho? Kula mboten ngertos, Bu. Sanipun sanget kula wau sadereng ibu jemput kula diampiri tiang, mboten ngertos narosi kula. Kondur kalian sinten, Dek? Sasampunipun kula mboten eling napa-napa. Kok wis maling, Nak? Piye tak maling sekolah iki? Kok iso maling sekolah iki sekolah? Wis ayo gawe ibu menyang kepala sekolah. Enggak, Nak. Sana. Mana, Nak? Nurul lan ibune bali menyang lingkungan sekolah kanggo njaluk tanggung jawab. Nalika ing tengah-tengah perjalanan, Nurul lan ibune ketemu karo guru sing wis tau ngandani Nurul. Kados pundi keamanan sekolah iki? Lare kula tasih ingkang menyang sekolah kok iso kepandungan. Sekolah gede kaya ngene tapi keamanannya awon banget. Kula iso lho ya mbok masalah iki ten dalam hukum. Hah, kepandungan piye kok saged? Mau lare kula nembe ngetos jemputan sampai kula rawuh. Kula ndeleng anak kula nglamun. Yang toh sampunipun kula ngecek barang-barange, pengaos ingkang panjenenganipun ampir mboten wonten. Wingi lare jenengan sampun kula ndikani, mboten ginakaken mas-masan tapi mboten dirungakaken. Piye kowe iki wis dielingake kok isih dilakoni? Inggih Bu, kula nyuwun pangapunten. Mboten ngrungokaken omongane panjenengan. Benjing kula mboten ngulangi malih. Kula badhe ngendikaken menika kalian kepala sekolah. Menawi pun wonten keputusan saking kepala sekolah, mangke kula aturaken panjenengan. Matur nuwun nggih Bu, lan kula nyuwun pangapunten pandamel daya wau. Nggih Bu, wonten apa-apa. Kula pamit rumiyin nggih Bu.
Inggih Bu, sesuk kawula boten ngagem mas-masan ingkang lumangkung lan kawula uga boten kersa ngalami kadadosan ingkang sami kados ingkang Ibu criosaken. Ilingen pesene ibu, aja nggawe mas-masan sing lumuwe, amarga sing lumuwe kuwi ora bener. Inggih Bu, kula badhe nginget pesene Ibu. Matur nuwun inggil pangendikanipun nggih. Kula pamit rumiyin Bu. Bu Jasmine lan Devi pun metu saka ruang BK. Devi nyucul sawentara mas-masan sing dheweke anggul lan Bu Jasmine nglanjutake menyang tujuane. Amanat saka cerita iki yaiku aja bangga karo apa sing mbok duweni. Merga ora ana jaminan bakal awet. Lan menawi ana wong sing maringi pitutur banjur dirungokake. Amarga wong iku kepengin menehi sing becik kanggo awake dhewe.